Gantos menika dwijanipun ingkang ngaturi tulodo panjenengan. Pareng nggih? Mboten pareng? Oh nggih, cekap semanten. Wassalamualaikum. Pareng nggih? Menika kula aturi wekdal menika nggih dwija anyar. Anyar napa enggal? Anyar, nek enggal niku saged cepet-cepet, nek anyar nggih anyar. Monggo wonten pundi Bapak Siswanto? Ginakaken mik ingkang pundi? Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu sakum tumati. Sih tentrem rahayu. Awit sih wasin Gusti Allah kang ngakarya luka, kang tansah tumanduk, kang tansah tumanem dateng jiwa kanggo panjenengan sedaya dalasan kula. Awit kula dalah panjenengan sedaya saged kempal manunggal kanthi kebak karaharjan, kabagyan sarta kabagas warasan. Saged tumuju wonten dalemipun Bapa Tejo Susiratmoko. Saperlu hanyangkuyung dawuhipun bakal kemanten kekalih ingkang sesilih Roro Ayu Dewi Surati, putri saking Bapa Tejo Susiratmoko dalah Ibu Sukarti ingkang samangke pikantuk Raka Bagus Joko Susedo. Monggo para rawuh sedaya, para ingkang sami rawuh, saged lenggah wonten ing papan palenggahan kanthi titi purnaning pawiwahan samangke. Saderengipun kalajengaken kula dalah panjenengan sedaya saged maneka puja dalah Mahastungkara Brata utawi ngenengaken cipta kelawan dedonga dhateng Kang Maha Kuwasa mituhu dhateng gegebanganipun suwang-suwang, mituhu dhateng kapitayanipun suwang-suwang ingkang gegebanganipun agami Islam. Kadherekaken maos surah Al-Fatihah. Al-Fatihah. Mugia acara samangke lulus raharja kalis ing rubeda widada nir ing bebaya ilang sekai baya, widada nir ing memala ilang sekai memala, widada nir ing sambe kala ilang sekai sengkala. Matur nuwun.
Ngaten nggih. Menika tulodo napa pun sempurna? Dereng. Sing kang dereng kok priyantunipun piyambak. Wonten kekiranganipun mboten? Nah. Pripun sae napa sae? Ingkang sisih ngriki ana sing bisik-bisik, aja nyalahno ndak kon benerno. Wah. Tek ngono piye? Aku tak empet, aku yo ngerti salah ya. Ngaten nggih. Nika kala wau napa nggih? Sampun sae. Sae. Namung upami panjenengan padosi mboten trimah menitipun wastani 100%, mboten trimah nggih. Mesti wonten mila menawi mungkasi nutup pangandikan menika saged-saged ampun ngantos wonten tembung-tembung ingkang dipun bolan bali. Panjenengan apa mireng ngoten mboten? Oh nggih. Nek panjenengan mboten badhe ngaten wong panjenengan maca. Nggih. Paling-paling ingkang kula sarwe maca nggih maca, ning maca ingkang sampun dipun renggep, dipun kendhaleni, dipun kawaosi. Oleh buka nggih ampun dituduh-tuduhke. Malah wonten ngriki inggile mboten napa-napa. Nggih, kedah dipun caosaken nek saged sekedhik-sekedhik kemawon. Wah, temu menika wonten pinten anu nggih, pami manten putri lenggah sak lembar mawon bar selehke rampung ngaten nggih. Nika kinten-kinten panjenengan rumas wonten kekiranganipun mboten? Bab napa menika? Upaminipun menapa? Monggo ngeten kedah ngaken piyambak. Awit menapa menika wonten basa raos menika krasa nek salah mriki dek ngaten. Monggo pundi ingkang rumas lepat panjenengan? Dados wonten ingkang tembung ingkang juarai. Juarai niku mbok seni. Awit napa nggih? Wonten ingkang sami antawis kala wau jenengan nyerat nggih. Dados spontanitas menika kadang kula nggih supe. Ananging rasane niku wonten ingkang kirang trep awit menika dadakan. Lah panjenengan menawi wonten gemblangan menika nggih sok-sok nggih ngoten niku pen. Nanging ngirangi pripun supados sampurna. Ngeten nggih, matur sanget. Kalau wau ingkang wonten juari niku mbok seni kata-katane ingkang wonten wangsul nggih. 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 Ngaten Bapak. Ben menika pambiwara ugi hanggadai watak jujur. Nek salah ya ngaku salah. Wong ora basa hukum. Nek salah ngaku salah nggih dihukum. Wonten setunggal malih. Ya ngeten nggih, wonten malih. Niku wau wonten setunggal. Kula ngertos menawi niku lepat. Para rawuh sedaya. Nanging kan mboten, aku salah. Para ingkang sami rawuh. Dados kersanipun mboten ketawis menawi salah. Para rawuh sedaya, para ingkang sami rawuh, ingkang dahat sinudar soto. Ngaten nggih. Nuwun Bapak. Nggih. Ingkang kula aturi kala wau mratitisaken Saptama. Panjenengan sampun hafal ke Saptama nggih? Dereng. Nggih dipun waos malih mangke. Lajeng ugi ulah swara. Swara ingkang medal mangke saged-saged panjenengan ingkang dipun emut nyerotipun lumantar grana dipun ampet wonten padaran dipun medalaken lumantar tutuk sekedhik-sekedhik. Lajeng supados cetha kedal nika nggih. Para nggih, pa nggih. Nggih nggih nderek niki. Ampun rasa-rasa. Awit mangke wijining pangandikan badhe benten. Ugi mbok bilih
setunggal pocapan tembung emot wangsul malih. Wah, ora tak pasno ning ngene. Pita swara. Menawi panjenengan poweripun wonten, mapanipun dipun batos pas wonten ing pita swara menika. Pita swara wonten pundi mapanipun? Ngandhap bonggol lidah di bawah pangkal lidah. Menika. Nggih. Ugi karono Bapak Siswanto kalau ngaken lepat. Mila menawi badhe mungkasi saderengipun wassalam nggih menika kedah nglenggono. Ampun mbok bilih anggen kula matur wonten cicir cewet kuciwane ngatur ampun ginakaken tembung hambok bilih. Nanging napa? Karono janma sawantah ingkang boten saged uwal saking kalepatan mila nglenggono taksih kathah tuna dungkaping ngatur kitaling rembag saha kirang trap silaning lampah. Lho, kirang trap sing lampah. Ngoten nek mboten dipun gatosaken nggih kecelitut. Kirang trap silang ngoten mesti citut mau teng mriki kudu papan kene mriki. Nglenggono, oh bunter nggih. Nglenggono taksih kathah tuna dungkaping ngatur saha kirang trap silaning lampah. Saking sedaya kekiran kala wau hamung saged diparingi parian. Nggih. Sastranipun didalke napa wangsalan. Nggih. Raketang sithik kupat jangane santen. Sayure santen apa jangane santen? Jangan. Oh nggih. Jangan nggih. Nah, kula kali Jakarta nggih. Nggih. Kula nek gadah sederek saking Jakarta, bocah cilik ngaten. Ini apa, Mbah? Oh, itu jangan tewel. Jangan, Bu, jangan, Bu. Ini apa nih? Oh, itu jangan kangkung, malah ora didahar. Jangan mah, malah gitu. Jangan. Nika napa nika? Kedah tersih nginipun napa nika? Ngopeni tembung-tembung ingkang trep menika. Lajeng pedutanipun terus pundi? Terus pundi? Warna swantenipun terus pundi? Mboten sepinto ageng. Nggih ta? Nanging sekeca dipun pirengaken. Dados ingkang swantenipun alit ampun alit ing manah. Swanten saged dipun gladi dados swanten ingkang sae. Nah, ngaten nggih. Caranipun renggeping wicara dipun emot-emot, patrap jumeneng ugi saged dipun gladi manut tuntunan Saptama. Nggih. Ngantos sak obah sarira menapa kemawon sampun wonten tuntunanipun. Nggih, menika nglenggon ampun kesupen. Kala wau ugi tasih kirang sekedhik napa nika? Anggenipun mbikak Bapak Sis nggih. Kala wau mbikakipun kirang sak 2 detik napa bro? Kirang mak jlegur terus rada sirep sithik lambe assalamualaikum. Mangke gleden wonten dalem. Nggih, gleden wonten dalem.